Nyuwun tambah ing pangestu. Dumateng ing sami mugia kiparipun Prabu Siwa Barong ing dalu menika tansah kalis ing sambi kala saking sasana katurakan sugeng dalu sugeng winaraksa sugeng amberset. Lah, sumangga. Henti songkol langit, songkol langit, tenono pun kakang ni mas, Singra wayane solah lan solah bawane lha menika to nayaka praja ing praja mantarangin asil silih patih pujangga anom iya kiai bujang anom lo lo was galea-galea lampun nalika semanten ndharaken ratu gusipun jeneng Prabu Anom Klana Swandana lho ya as lho wit yo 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 yo
Patih Pujangga Antop. Patih Pujangga Antop. Ya iku patihipun Sang Prabu Kawanda Sewandana. Patih Pujangga Antop. Rikala jaman semono dipunutus kalian Sang Prabu Kawanda Sewandana melampah saking kadi kabupaten Kediri saperlu ngemboyongaken Kediri Kediri ajejuluk Dewi Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit yo Thank you.
Iyo iku sawang Sang Prabu Kulo Sawardono sing warga aku Karyo Udud. Yuk dipun lajengaken jupudolik Prabu Subaparok durasi bro ojo sesuwi jangan lama-lama bro durasi Mas Renang, monggo Mas. Lanjut Mas. Dipun lajengaken jumudulik Prabu Sibabarok. Prabu Sibabarok saking latah Lodoyo. Mundur dek, ayo mundur mundur, ayo Mas Adi tolong dimundurkan adik-adiknya penonton, mundur mundur. Prabu Sibabarok ing papan bakar ragung Oh.
Prabu Prabu Siwa Baro Amok Amok Jaya Prata Jaya Lodiro Prabu Siwa Baro menika kanggo sering melatah Lodaya ing rekala semanten Nugal Sedyo Abaya Putri Kedriyang Jajuluk Dining Kusumaning Ayu Dewi Soko Soko Langit Kowe arep tak boyong ning Ludoyo Ya Soko Langit Kowe arep tak dadekke permaisuriku ya Soko Langit Toko raku ya soko langit Kowe bakal tak mulia ake soko langit Wah Wah Halo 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 Karena hati
Pateh bujang kano ludhaya papat pager kagung karya budha ing rela semanten sak perlu mamah tumuju kadipaten Kediri sak perlu anglamar putri Kediran jejuluk dening Gusti Sang Ayu dhewe saka langit. Pateh ingkang sakti mandra guna para tetas bapak palune pandhi sisane gurindra sigra suwangkah sampe lumampah tumuju wonten ing kadipaten Kediri saperlu kayunaken putri Kediri Hang Jajuluk dening Kusumaning Ayu Dewi sangga langit. Kadadosan merang tanding perang bondo molo mati kalian mati Simo Kubang ugi Prabu Simo Pato mati Simo Kubang menika mati pun Prabu Simo Barok Prabu Simo Barok bangul sedeng lapak Ludhaya rekala semanten nunggal ngarep nunggal setya apa iya putri Kediri Jajaya dening Kusumaning Ayu Dewi saka langit. Mustikane uang kanggo jiwat mawe rasane ati Taman As Merah
esep menang kan yinar tenglo kerang lan lasu ilahak ngeroso kan samar teras naku sudului sampai mesu aja ke sami menggabar kadang putra saking warga aku karya muda kalis sabi kolo oh hee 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 was ha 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 ha
Prabu Kolono Sewandono saking warga Agung Karya Mudo. Ya polo bantar angin. Bantar angin. Ojo. Ayo nono wadya polo saking bantaran tokno kabeh prajuritmu sing agul-agul ojo prajuritmu sing rucak-rucak. Hei yuk Go Karya Mudo. Ayo Prabu Kolono Sewandono ojo gawe susah. Ya Prabu Kolono Sewandono. Hei, ayo, jos. Senang lelewong andekane seneng lamis beci alo wong prasojo lami
yen kowe seneng lamis gampang kena ing sambikala sesarengan kalian warga Agung Karya Mudha. Angkerso pisanan ketemu
mu. Besar priyoka sulisyo wicaksono kangetyo ing karya. Eh ae o coro piyoko sarta wirapa nyata tiga priyoko sulistyo jroning batin tuwa rasa tresna kang sajroning batinku ora lebet pangrahitanku ana tresno sajroning batinku. Oke, ayo sesorakan kalian karya budo Blitar Audio Sound System. Moga mas tenang. Ayo. Kasar
Prabu Sumo Barok Pangosring Telatah Gunung Tegal. Amu Surabaya Jaya Brata Jaya Ludiro. Halo. Amit pasang kali mantap. Thank you.
tak lelo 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 ledung wis jepeneng ojo pijar nangis anakku sing bagus rupane yen nangis ndak ilang bakuse tak gadang bisa urip mulya dadi priya kang utama kalor ki asmane wong tuwa dadi pandekaring bangsa wes cepenang anakku kaya bulane dadari kaya buta gegilani lagi golek ica nangis tak gadang bisa urip mulya tapi yo priya kang utama luhur ki asmane wong tuwa dadi pandekaring bangsa wis cep menang anakku kae bulane dateri kaya buta gegirani lagi golek ica nangis tak gadang bisa urip mulya dadi priya kang utama luhur ki asmane wong tuwa dadi pandekaring bangsa luhur ki asmane wong tuwa dadi pandekaring bangsa luhur ki asmane wong tuwa dadi pandekaring bangsa anakku kae bulane dadari kaya
buta gegilan di lagi golek isa nangis tak kadang bisa urip mulia datio priyo kang utomo lor ki asmane wong tuwa datio pandekare bangsa. Lelele dong saya keluarga aku karya muda sampun kabiyarsa salah sikipun ayo kerja bagus ayo balik ger karena masih ada adegan atau tarian yang akan kita persembahkan yo monggo kerja bagus dikiyuk balik ger